janda umum. Dimbui lho kan. Yas, gandos janda umum ya. Wes. Sampun. Nah, iki sisetenan ra. Insyaallah, Pak. Ya ngono. Aku lek mau ngesake suwek ya to. Aku tau nyanyi suwek ki aku yo pas kuwi ora nggawe apa-apa. Wisis. Muda saya cantik jos gandos. Langsung saja kamu kasih apa warga lo? Apa? Loh, yo dangdut no. Ada yang ngersane dari sore mau ning pondokan ya. Apa, Pak? Hujaning se. Oh gitu. Sekti. Oh, sekti tanpa aji. Wah. Wani piro? Hujaning sih, Pak. Hujaning sih? Permintaan dari tuan rumah juga. Juga ya, tadi minta ya. Alon-alon, Dut. Engko ngene lho, Ken, Dek. Apa, Pak? Lek goyangmu sing halus depan belakang kiri kanan lambe ngesor dicokot karo sambato. Oh. Yes. Langsung. Yo. Ya.